Wonten hadis mani tasala wa atal jum'ata, nggih, wa atal jum'ata. Fa yusolli. Kemudian thumma ansota. Wal imamu yahtubu hatta yafrugha fa yusallil jum'at ghufira lahu ma bainahu wa bainal jum'atil ukhra wa fadlu thalathati ayam. Nek ana wong pas dina Jumat kok adus, bar kuwi terus mangkat Jumatan, salat tahiyatul masjid. Terus bar kuwi ngrungokno khutbah imam. Ngrungokno, Mbah, ora turu, Mbah ya. Ngrungokno tenanan ya. Ngrungokno khutbah imam sampai imam bar khutbah. Bar kuwi terus salat Jumat. Iku resmi janjine Kanjeng Nabi, ghufira lahu ma bainahu wa bainal jum'atil ukhra wa fadlu salasati ayamin. Dosa di antara Jumat sekarang dan Jumat berikutnya itu sepuro. Dan ditambahi bonus wafadlu salasati ayamin, ditambahi bonus 3 dino. Berarti kira-kira 10 dino itu dosane sampean teh 10. Suwarga tansah mengolah wangi dicawisake. Itu Nabi, Idris juga Nabi. Tetapi yang diperkhilafkan di kalangan para ulama, yang pertama kali menjadi Rasul itu siapa? Yang pertama kali menjadi Rasul itu siapa? Itu rata-rata ulama ahli tafsir itu mengatakan adalah Nabi Nuh, bukan Nabi Adam, bukan Nabi Idris. Kenapa kok Nuh yang dikatakan sebagai awalur rasulin, orang yang pertama kali jadi Rasul? Karena pertama kali seorang nabi yang di situ menemui konflik iman dan kafir itu adalah eranya Nabi Nuh. Bahkan saking ekstrimnya pelaku kekafiran itu putranya sendiri Nabi Nuh, namanya Kan'an. Jadi nek delok sejarah seperti ini, zamane Nabi Adam itu belum ada kekafiran, zamane Nabi Idris durung ono kekafiran. Mulanya kalau sampai ditanya Nabi Adam itu nabi atau tidak, ya nabi. Tapi kalau Rasul itu di kalangan ulama masih diperkhilafkan, masih diperkhilafkan. Lah kenapa kita kok disuruh menghafalkan 25 nama nabi itu? Karena nama 25 nabi itu adalah nama yang jelas tercantum dalam Quran. Adam jelas ono, Idris yo ono, kemudian Nuh yo ono, Hud yo ono. Jadi namanya itu jelas-jelas disebutkan oleh Al-Quran. Kemudian lagi, kenapa kok sampai terjadi perbedaan dalam urusan agama? Satu, karena wong kuwi duweni sifat tomak. Wong kuwi duweni sifat tomak. Selama ning gone donya iki kok ana sifat tomak, maka kerusakan, kemafsadahan itu pasti terjadi. Orang mungkin orang terjadi. Bahkan Quran sendiri sudah menggambarkan, karena dari sifat toma itu kemudian muncul sifat egois. Contoh yang jelas disebutkan dalam Al-Quran, pertama kali periode ono tukaran itu kan peristiwanya Qabil kalian Habil, tukaran. Itu Qabil kalian Habil. Karena Qabil itu punya saudara kembar, itu keturunan asli surga, keturunan apa? Asli surga. Ya karena memang produk surga tetap apik, tetap apik. Habil itu kelahiran dunia. Nek kelahiran dunia tek bandingno kualitas surga ya gak selevel. Tapi pangeran ngersakno ada syariat yang harus dilakukan oleh Nabi Adam, yaitu menikahkan Habil dengan saudaranya Qabil. Jadi Habil itu elek, saudaranya Qabil itu ayu, mulai jadi sunai wong kaya ngono. Dadi kadang ono sing lanang kuwi li entuk wedokan ayu, kadang iso walike. Sing wedok eli sing lanang ganda. Kaya ngono. Tapi karena Qabil itu tidak terima, akhirnya terjadilah tantangan. Ketika terjadi tantangan, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan ada yang namanya korban. Sing Qabil ngetokno hasil panene, tapi hasil panen elek. Sing Habil ngetokno wedhus sing paling apik, sing paling lemu.
Akhire korbane Habil iku ditampa dening Allah Subhanahu wa taala, korbane Qabil ora ditampa Allah Subhanahu wa taala, malah tambah panas meneh. Akhirnya terjadilah pembunuhan, nggih. Terjadilah apa? Pembunuhan, nggih. Dadi Qabil mateni Habil itu karena si Qabil punya sifat keegoisan, nggih. Sifat keegoisan. Mulane adanya perbedaan, adanya ketidakaslian itu gara-gara ada sifat tomak, sifat kumecem. Lah yo kadang antar kiai oyo-oyoan mik gara-gara kuwi lho. Pengen dianggap. Umpama ora oyo-oyoan mik ya ora apa-apa lah yo. Wong kira-kira ning Quran yo jelas wa min dabatin fil ardi illa alawahi rizqu. Lah yo umpama ora nyekel mik tetep iso mangan lho. Tetep iso apa? Mangan ya. Tapi gara-gara oyo-oyoan mik lho. Oyo-oyoan apa? Mik akhire elek-elekan kono, elek-elek kene elek-elek kono. Ya itu berawal dari apa? Tomak, ya. Mulane sampeyan aja duweni sifat tomak, karena tomak itu akan menarik kita ning sifat egois. Kalau sifat egois itu sudah tumbuh ning atine sampeyan, iku mesti ono perbedaan. Dadi sing ketok saka wong liya iku eleke ora mungkin apike, nggih. Wis mesti kaya ngono lah, sing ketok iku mesti eleke ora apike, nggih. Padahal normale, nggih, normale sampeyan iku nek atine isih normal, nggih, isih normal, isih apik. Sing ketok saka awake dhewe iku eleke. Sing apik gak ketok. Saka awake dhewe nggih. Tapi nek sampean mandang wong liya sing ketok iku apike ora eleke nggih. Mulane sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku nalikane ana mayit, iku Kanjeng Nabi pesen udzkuru mahasina mautakum nggih. Sampean ku nek nyawang ana mayit, iku sing sampean eling-eling, sing sampean kenang ku apike. Sing eleke piye? Ora usah sampean kenang, lalekno mawon. Karena kita menyikapi mayit dan mayit itu bukan kita, nggih. Dadi nek nyawang wong liya iku ngetokno apike, nggih. Sing kita kenang ya apike. Ora kok malah sing elek sing diceritakno, wong iku lho mati bar mendem mati ya. Asline ora usah yo, ora usah. Lah yo kate sing jambah kasus kiai. Nggih. Kiai ape ngandani krasine iku piye, ora tekandani piye. Asline kaya ngono nggih, pesen Kanjeng Nabi uzkuru mahasina mautakum nggih. Dadi sing sampean kenang, sing sampean eling-eling, sing sampean sebut-sebut iku kaapiane mayit, ora kok keelekane mayit nggih. Terus nggih, nalikane umat itu sudah dalam kondisi beda-beda, itu kemudian Allah Subhanahu wa taala ngutus nabi nggih. Nabi itu di dalam catatannya para ulama itu nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala itu totalnya 124.000. 124.000. Kurang apa itu nabi? Jangan usah menurut orang. Nggih, tadi 124.000. Itu jumlah nabi mencakup rasul. Lah dari sekian nabi yang mendapatkan status rasul, yang mendapatkan status rasul itu sama persis dengan jumlah pasukan perang Badar, yaitu jumlah 313, nggih, 313. Ya. Jadi yang jadi rasul nggih, nabi plus jabatannya jadi rasul itu totalnya 313. Lah dari 313 itu kemudian yang namanya jelas-jelas disebut Al-Qur'an dengan namanya resmi namanya itu cuma 25. Mulane sampean sing kon ngeling-eling kok 25 tok nggih. Lah yang lainnya bagaimana? Yang lainnya wajib kita imani tapi ora kudu kenal jenenge. Lah hafal 25 nabi itu ya tidak harus. Kemudian sampean ngetes cilik, "Cung, sebutno nabi 25, Adam, Idris, Nuh." Ora kudu koyo ngono. Cara ulangan ilmu tauhid ngeten nggih. Umpama sampean nyebut nabi, misal nggih, sampean ngetes, nggih koyo berarti ngetes sultan. Tan, Isa nabi ta ora? Mboten, Pak. Lah iku berarti durung ngerti, saya goblok maksudnya. Saya goblok. Isa apa bakul sate ya, Pak? Itu berarti apa durung apal nggih. Kita tidak membahas haram nggih. Jadi apal 25 nabi itu bukan berarti kemudian nyebutno mulai pertama sampai akhir terus lancar, terus urut boten nggih. Dadi nisbatnya sampai nyebutno jeneng Muhammad nabi napa boten? Nabi, Pak. Berarti wis apal siji. Ngono lho ya. Idris nabi napa boten, Jong? Boten ya, berarti durung apal sing Idris durung apa? Apal. Sesuk Jong mulakane tak baleni ngono ya. Kaya ngono nggih.
Jadi orang kudu runut mulai Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim. Oh, itu keren tenan itu ya. Lah, ternyata yang kita ajarkan kepada anak-anak kita itu pelajaran yang luar biasa. Wis iso ngurutno mulai Adam sampai Nabi Muhammad. Padahal bapaknya tes yo ora apal yo. Ya ora apal tenan ya. Oke. Ya salah ngeten ge. Oh kadang ya lucu, kadang bocah cilik diajari ilmu ekstrim. Bapaknya gak hafal. Pemene boe malah gak hafal. Lah kadang nyawang lho. Anake ning gone kelas itu ulang gurune tenanan. Boe ning njaba ngerumpi kok. Kaenan lae tenan. Lah yo wong anake golek ilmu tenanan, guru ning ulang tenanan. Boe ning njaba ngerumpi. Tapi ora usah kondo-kondo. Tapi kan fatal. Tadi gini Nabi. Nah, memang ada nabi-nabi yang sebenarnya disebutkan dalam Quran tapi tidak menggunakan namanya, okay? Tidak menggunakan namanya. Contoh koyok Nabi Yusa. Okay? Nabi Yusa itu adalah nabi sing ning kono awal mulane murite Nabi Musa alaihi salam. Ya, dadi nalikane Nabi Musa goleki Nabi Khidir iku tek kancani Fatan, seorang pemuda. Pada saat itu belum menjabat jadi nabi. Okay? Tapi nalikane Nabi Musa iku kapundhut, Nabi Yusa iki langsung diangkat nabi dening Allah Subhanahu wa taala. Kemudian diantaranya lagi pancen wonten nama disebutkan dalam Al-Qur'an, tapi di kalangan para ulama itu masih diperselisihkan. Iku nabi utawa wali, yaiku Luqman Hakim. Luqman Hakim itu wali atau nabi? Itu rata-rata ulama mengatakan itu adalah wali, bukan nabi. Meskipun sebagian ulama ada yang mengatakan itu adalah nabi. Contoh lagi Dzulqarnain. Dzulqarnain itu seorang raja. Tapi di kalangan para ulama sendiri itu juga diperdebatkan itu soal ini adalah wali atau nabi. Kalau raja kan pasti dikatakan apa? Raja. Tapi nabi atau wali itu rata-rata ulama juga mengatakan Dzulqarnain itu seorang wali, bukan seorang nabi. Pun ya, jadi ki seorang nabi jumlah itu 124.000 ya, semuanya 124.000. Lah tugas dari para nabi, guys, mulai resiko, ya. Kalau sudah membahas tugas itu mulai resiko, ya. Karena yang tugas para nabi itu yang pertama adalah mubasyir, kudu ngewai kabar bahagia kepada orang-orang yang beriman. Kabar bahagia itu adalah surga. Okay. Mulane sampean teliti mawon nggih, sampean teliti mawon niku hadis-hadis Kanjeng Nabi. Ya engko nek sampean kadang nemono hadis bahas tentang ganjaran. Bahas tentang ganjaran, bahas tentang bisyarah kabar bahagia saka Kanjeng Nabi. Itu gak tahu nang ono insyaallah gak ono. Nggih, gak tahu ono apa? Insyaallah. Soalnya nek ono kata-kata insyaallah itu potensinya adalah sing maca kok insyaallah lah. Ya, kan dapat percaya lho. Nggih. Lah aku kula mau di magrib mau badhe magrib ngulang bulunggal marang ngoten nggih. Wonten hadis mandi ghatasala wa atal jum'ata. Nggih, wa atal jum'ata. Fa yusolli. Kemudian tsumma ansota. Wal imamu yahtubu hatta yafrugha fa yusallil jum'at ghufira lahu ma bainahu wa bainal jum'atil ukhra wa fadlu thalathati ayam. Nek ana wong pas dina Jumat kok adus, bar kuwi terus mangkat Jumatan, salat tahiyatul masjid. Terus bar kuwi ngrungokno khotbah imam. Ngrungokno, Mbah, ora turu, Mbah, ya. Ngrungokno tenanan nggih. Ngrungokno khotbah imam sampai imam bar khotbah. Bar kuwi terus salat Jumat. Iku resmi janjine Kanjeng Nabi, ghufira lahu ma bainahu wa bainal jum'atil ukhra wa fadlu salasati ayamin. Dosa di antara Jumat sekarang dan Jumat berikutnya itu tek sepuro dan ditambahi bonus wa fadlu salasati ayamin, ditambahi bonus 3 dino. Berarti kira-kira 10 dino itu dosane sampean tek sepuro. Iku ya ora ono insyaallah. Ora ono apa? Insyaallah. Nggih. Ya soalnya banyak mesti apa terjadi nih, lah jadi kok sampean pas ketepaan ketoke kok ngrungokno khotbah ternyata kok orang tok janji ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumat, berarti pas sampean ngrungokno iku dalam mimpi lho ya. Orang ngrungokno tenanan.
Wonten malih ketika misal nggih idza qala al muadzin nggih, idza qala al muadzin Allahu akbar, kemudian sampean krungu terus jawabi Allahu akbar sampai akhir. Bar adzan terus sampean donga Allahumma rabbadi da'watin tamma. Iku kan janjine Kanjeng Nabi futihat lahu abwabul jannah. Nggih, futihat lahu abwabul jannah. Yadkhulu haitsu syaa. Pintu surga itu dibuka semua. Silakan sampean milih sing ndi. Modal ngono tok jawabi terus donga Allahumma rabbadi da'watin tamma. Iku pintu surga kebuka kabeh kanggo sampean. Nggih, keren ta ora? Makhluk ora jelas nang kebuka kabeh sing surga ya. Ngono Kanjeng Nabi sing ngowahi kata-kata yadkhulu haitsu sa'a, pengin mlebu sing bagian ndi monggo kersa. Iku ya ora ana kemudian insya Allah, nggih. Ya jadi ketika Kanjeng Nabi itu memberikan bisyarah kabar bahagia itu mesti mantep-mantep. Ora ana insya Allah, ora ana apa? Insya Allah. Wis, lagi bagi orang-orang yang beriman. Lah sing repot iku wa mungdirin nggih, wa mungdirin. Tugase meden-medeni nggih. Tugase meden-medeni. Soalnya kita kan sering nggih sawaun alaihim a'angdartahum am lam tungdirhum la yu'minun nggih. Jadi di antara tugasnya para nabi itu adalah ngowahi kabar sing meden-medeni. Nggih, ngowahi kabar sing meden-medeni. Mulane kalau kita fair nggih, nggih, kita fair. Karena kita sebagai pelaku, kita itu yang mesti ngelakoni dosa, yang mesti ngelakoni ngamal apik. Wis mestilah, nggih. Mbok ngamal apik sampean model piye, nggih, utawa ridho ning gone takdire pangeran iku ya termasuk ngamal apik, nggih. Sampean nyesel atas takdir pangeran iku ya ngamal elek, nggih. Sing jelas kita itu pelaku ngamal apik, pelaku ngamal elek. Nalikane kita ngelakoni amal elek itu kan berarti ono ancamane. Dan ancaman itu harus disampaikan. Nggih, ancaman itu disampaikan. Lah repote nggih. Repotnya nek mau itu kan ora iso kaya ngono. Soale mau itu iku orderan. Ya. Ngorder terus pas sampean ngerti sing ngorder sampean kelakuane eleke kaya ngene terus sampean nerangno bab kuwi. Isine amplop kalong. Nggih. Nggih. Padahal kita bingung nggih. Mulai paling enak ngaji nggih, ceplas ora jelas pokoknya tetep apa paling enak ngaji. Soalnya kudu ana ingdar nggih, kudu ana ingdar. Contoh nggih, Kanjeng Nabi niku fi awali dakwati, pertama kali dakwah, itu kan dakwah ning gone keluarga dhewe. Nggih, dakwah ning gone keluarga dhewe. Itu redaksi dalam Al-Qur'an wa angdir asiratakal aqrabin. Awakmu kudu meden-medeni keluargamu dhewe, Mas. Sing paling terdekat. Itu bukan wa absyir, awakmu ngowahi kabar bahagia, mboten, tapi wa angdir asiratakal aqrabin. Awakmu kudu ngowahi kabar sing meden-medeni ning gone keluargamu piyambak. Mulai setelah ayat itu turun, kemudian Rasulullah SAW itu memanggil di antara yang dipanggil adalah Sayyidah Fatimah. Kanjeng Nabi dawuh ning gone Sayyidah Fatimah, "Ya Fatimah, la ughni anki syai'an." Nggih. Aku ora iso nyelametno awakmu Fatimah. Tapi walakin ilhaqi bi a'maliki. Tapi awakmu iso nemoni aku berdasarkan ngamalmu dhewe. Artinya modal nasab ternyata gak menguntungkan. Nek delok kaya ngene, ya Fatimah, nggih. La ughni anki syai'an. Aku ora iso nglindungi awakmu sok ben ning yaumul kiamat. Ora iso nglindungi apa? Awakmu. Tapi walakin alhaqi bi a'maliki. Tapi awakmu iso nyusul aku, iso ketemu aku dengan ngamalmu piyambak. Itu pertama kali nggih. Tugas Rasulullah adalah wa andir asiratakal aqrabin. Meden-medeni keluarga. Lah kita iku kadang ape meden-medeni keluarga koyo ngene iki ya koden dhewe, koden dhewe. Lah ya ape kadang wong sing jelas maksiat lah, kadang kita ngerti maksiat. Engko nek tek kandhani sing model-model ngene iki malah melayu. Ora tek weden-wedene ngene iki dhekne gak ngerti. Wong kadang wong nglakoni maksiat kan faktore pancen gak ngerti. Nggih, faktore gak ngerti. Lagi sing paling penting ya, dadi tugasnya para nabi ku mubasyirin wa mundhirin. Lah karena nabi itu sudah tidak ada, maka dilanjutkan para ulama. Ulama iso yontek ya kowe anakku aku wis cukup lah. Ya, utawa sampean takon jagungan-jagungan antar sampean wis cukup gitu ya.
Terus malah niki di antara kelebihane Allah Subhanahu wa taala nggih. Wa anzala ma'humul kitaba bil haqq liyahkuma bainan nasi fi mahtalafu fi. Jadi nabi itu diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi pangeran yo nurono panduane rupane kitab. Mulane kitab sing diturunno Allah Subhanahu wa taala iku jumlahe 104. Sampeyan wajib apal sing papat tok. Kadang papat iku apal, sing nampa sampeyan gak apal. Ya sing nampa apa? Gak apal. Jadi ada 104 ya, 104. Yang wajib kita ketahui kan cuma 4 ya, mulai Taurat, Zabur, Injil, Quran ya. Yaitu yang wajib kita hafal ya. Adapun yang 100 kan tidak wajib kita hafal ya. Yang 100 itu berdasarkan riwayatnya para ahli tafsir, itu yang 50 diberikan kepada Nabi Sis. Nabi Sis itu putranya Nabi Adam. Ya, Nabi Sis itu putranya Nabi Adam ya. Itu 50. Kemudian Nabi Idris untuk jatah 30, itu 10. Nabi Ibrahim untuk 10, 90. Ditambah Nabi Musa sadurunge untuk Taurat itu untuk kitab sing jumlahe 10. Lah untuk yang 100 ya, yang 100 itu kemudian diistilahkan suhuf. Mulane sampean iku biasane nek wayahe Id krungu ana imam maca suhufi Ibrahim wa Musa. Jadi yang 100 itu diistilahkan suhuf, yang 4 diistilahkan kitab. Tetapi kalau sampean membaca Al-Qur'an kok bahasanya cuma kitab, itu berarti umum, kemungkinan yang mencakup semuanya. Wes, paham ya niki? Pun. Jadi pangeran iku ngutus para nabi, ya ngutus kitab. Dan kitab itu harus dibacakan. Nggih. Mulai sampai saiki aku rada sengsara nggih, aku rada sengsara apa gitu nggih. Aku kadang ono bocah cilik nggih, ono bocah cilik ya, bocah MTL atau kelas 6 MI itu tak takoki fardine wudu ono pira, ora iso jawab, aku susah. Apa gunane aku ngalih terus bocah cilik goblok-goblok apa gunane? Karena tugas para nabi, kitab itu diturunkan orang kok gawe lempet terus kok ning gone lemari bar tugasnya enggak. Tapi kitab itu harus dibacakan. Minimal, artinya ketika kitab itu dibacakan kepada kaumnya, minimal kaum itu ngerti. Soalnya kadang wonten tiyang gak ngerti, iku gara-gara ora tau krungu. Nggih, ora tau apa? Krungu. Di antara yang disampaikan oleh Imam Sa'rawi niku nate menggambarkan seperti ini nggih. Bocah cilik sing lagi lahir, coba sampean tidak perdengarkan apapun nggih. Tidak perdengarkan apapun. Yo ora tau krungu suarane wedhus, ora tau krungu suarane bapake, ora tau krungu suarane mboke, ora tau krungu suarane wong Arab, wong Inggris dan seterusnya. Kon maca ora bakal iso. Kon ngomong ya ora iso karena enggak pernah mendengar. Tapi barokah anak itu mendengar ya, kadang sangka bapake pas miso anake krungu ya, pas miso anake krungu. Mboke pas ngamuk-ngamuk anake krungu. Alhamdulillah akhirnya anake ya iso ngamuk. Iku barokah apa? Krungu. Pon dadi kitab itu harus dibacakan, dia harus dibacakan dengan apa? Anak nggih, dengan anak. Maca kon maca tapi sampeyan dhewe ora tau apa? Ora tau maca nggih. Liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi. Terus wa makhtalafa fihi illal ladzina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyam bainahum. Ngeten nggih. Nalikane kitab itu sudah diturunkan dan nabi sudah menjelaskan, nabi siapapun sudah menjelaskan, itu rata-rata mereka yang ingkar, yang konsis pada kekafirannya, itu faktornya adalah baghyam bainahum. Karena kedoliman, kehasutan yang mereka lakukan. Soalnya ngeten nggih, sampean iku nek gething karo wong, standare sampean mawon nggih, standare sampean mawon. Sampean gething karo wong kuwi ngomong bener lho. Tetep sampean ya ora seneng kok. Karena wis kadung gething. Tapi semono uga sewalike, kadang ana wong ngomongnya jelas gak bener. Tapi nalikane sampean sing diomongi kranten sampean iku seneng, akhirnya yo sampean bela tenanan. Padahal omongannya jelas gak bener. Akhirnya ditakwil ngono, ditakwil ngene. Lah teng mriki aneh Quran iku nerangno,
wong-wong sing ning kono iku tetep beda, sing ora padha karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, justru wong-wong sing ning kono nampa kitab. Sing paham kitab malah nggih, sing paham kitab. Kenapa mereka kok beda karo Rasulullah? Ada yang dikafiri, ada yang diimani. Ya karena memang baghyan bainahum nggih. Karena mereka melakukan kedoliman, melakukan kelacutan, melakukan kehasutan. Efek dari hasud itu akhirnya kebenaran orang mungkin tekan atine piyambak. Nggih. Fahadallahu alladziina aamanu limakhtalafu fi minal haqqi biidzni wallahu yahdi may yasha'u ila siratim mustaqim. Ngeten nggih kita terangno bahasa Buddha nggih. Soale sampean ku sering krungu Buddha nggih, sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada nggih. Dadi sampean ya sering maca dalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Ra kaprah sampeyan maca hudan pol-polan ya. Ngeten nggih. Bahasa hada dalam Quran ya, itu ada dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, ya, kemungkinan yang pertama itu hanya sebatas menunjukkan, ya, sebatas menunjukkan. Jadi umpama aku takok Mbah Said, "Mbah, arah grogol mondi?" Terus Mbah Said ngomong, "Iku lho Gus, loji ngalor." Itu berarti nuduh no. Kalau hada itu hanya bermakna nuduh no, itu ada kemungkinan wong sing sampeyan tuduhno ora melakukan utawa orang ngliwati petunjuke sampeyan. Paham nggih? Karena bahasa Buddha itu ternyata hanya sebatas menunjukkan. Padahal wong sing sampeyan tuduhno iku ora mesti apa? Ora mesti nglakoni. Ana kalane hudan niku utawa hada itu bukan hanya sebatas menunjukkan, tetapi sudah memberikan petunjuk, memberikan jalan sampai kudu mlaku ngene. Dadi kaya ngene semisal nggih. Aku takok Mbah Said, "Mbah, grogol undi?" Terus Mbah Said bukan hanya menunjukkan, malah gampang, "Ayo Gus, tak terno." Nggih, "Ayo tur, Gus, tak terno. Lewat kene lho Gus yo." Tak tumpakno sisan. Lha iku wis hada yang tingkatnya lebih atas. Karena kadang kalau kita baca Quran ya, kalau kita baca Quran dan tidak paham yang seperti ini, kadang kita bingung. Rasulullah ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini sekelas Rasulullah ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dalam satu ayat disebut innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha. Muhammad, awakmu ora iso nuduhno wong sing sampeyan senengi. Tapi sing iso nuduhno iku Allah Subhanahu wa taala. Iki artine wong sing yang memberikan fasilitas sampai pada tujuan itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah nggak bisa. Tapi ayat yang lain Rasulullah ternyata tek dawi Allah Subhanahu wa taala innaka latahdi ila siratim mustaqim. Muhammad awakmu iki nduduhno ning gone dalan sing bener. Nek delok ayat sing kedua innaka latahdi ila siratim mustaqim, berarti kapasitas Rasulullah pada saat itu hanya nduduhno iki lho dalan sing bener. Nggih, Rasulullah nduduhno cara kaya gapane malah aku takok Mbah Said, "Mbah, grogol undi?" Iku lho Gus, loji ngalor. Tapi ora nganterno. Berarti nuduhno tok. Lah nek nuduhno tok itu ada kemungkinan wong sing sampean duduhno iku nglakoni utawa ngliwati sesuai dengan rute sing sampean sampekno, ana kalane ora. Tapi kalau dalam ayat yang awal nggih, innaka latahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi may yasha, itu levelnya sudah di atasnya. Jadi bukan hanya nuduhno tok tapi juga memberikan kemudahan. Nek cara gampang gambaran sederhana, Mbah Said cara nganterno aku langsung, "Ayo Gus tak anterno tekan kono sisan." Lha iku jenenge klasemen yang atasnya. Lah, kalau yang klasemen yang tertinggi itu memang semuanya wilayahnya Allah. Mulai terusan ayat, "Wallahu yahdi may yasha'u ila siratim mustaqim." Pangeran iku saking adile, saking adile. Nek cara bahasane saiki saking demokrasine lho, saking apa? Demokrasine. Redaksi Quran iku wallahu yahdi may yasha, orang yang dikehendaki oleh Allah. Orang yang dikehendaki oleh Allah dalam urusan hidayah. May yasha itu bisa siapapun. Nggih.
Bahkan mungkin bapaknya saya kafir, anaknya wis Islam. Anaknya ternyata tuh hidayah. Nggih. Kadang bapaknya sing tuh hidayah, anaknya sing ora tuh hidayah. Coba sampai nangan-nangan mawon nggih. Mulai sampai ora oleh cilik ati ora oleh nggih. Sampai bayang nggih, sekelas Nabi Nuh. Nggih, sekelas Nabi Nuh. Pangeran ngersakno duweni anak koyok Kanan. Ini sekelas Nabi loh. Sekelas Nabi, levelnya, tingkatannya wis ulul azmi. Ulul azmi nabi-nabi papan atas, nggih papan atas. Tapi pangeran ngersakno duweni anak koyok dening Kanan. Apa meneh lagi kiai, apa meneh lagi gus ngono wae. Apa meneh sing ora gus ora kiai ngono ya. Nggih, lha sekelas Nabi Nuh itu saja terancam lewat anaknya. Itu sampai bayang loh, Nabi Nuh dakwah sakmono suwe ini ternyata yang menolak dakwah Nabi Nuh itu anaknya dewe. Jajal umpama pas Gus Ropik mau ido, terus Mukhas ngomong, Pak Ropik melepok. Kukon di martabatnya, kukon tenan deh martabatnya. Oh, bapakku melepuh padahal di rumah ya ora ngono ya. Runtuh martabatnya. Ya. Le gambarnya kayak apa lagi? Artinya tidak ada jaminan kemudian bapaknya soleh, anaknya jadi soleh, betul-betul jaminan. Begitu pula sebaliknya, nalikane wong tuane iku toleh, ya, ora soleh blas, ora ono jaminan kemudian anaknya iku ya ora soleh. Jangan-jangan pangeran ngersakno anaknya jadi wong soleh. Wonten dawuh nggih, dan dawuh ini sering kula eling-eling nggih. Abu Jahal nggih. Abu Jahal iku duweni anak Ikrimah. Abu Jahal ora apa musuhine Kanjeng Nabi. Duweni anak Ikrimah. Ikrimah akhirnya mlebu Islam. Iku sahabat, iku tek dawuh Kanjeng Nabi. Sampeyan nek ngarepe, sampeyan nek ning gone ngarepe Ikrimah, aja bahas eleke Abu Jahal. Nggih, aja bahas eleke Abu Jahal. Soale Ikrimah iku wong Islam. Lagi. Padahal Abu Jahal jelas kafir, mati ya mati kafir. Tapi pesannya Kanjeng Nabi ning gone para sahabat, aja nyebut keeleane Abu Jahal ning gone ngarepe Ikrimah. Soale Ikrimah iku wong Islam. Kanjeng Nabi nek njaga perasaane wong Islam sampai kaya ngono. Sampai nalikane bapake wong Islam ku kafir, aja sampean sebutno eleke. Tetep lara ati lho anake. Meskipun bapake kafir tetep apa? Lara ati. Semono uga nggih nalikane wonten imam salat. Nggih, iki zamane Kanjeng Nabi nggih. Wonten imam salat iku angger ngimami iku mesti ora ketinggalan maca surat tabat yada abil lahab wa tab. Saking gedhinge karo Abu Lahab lho. Saking gedhinge apa? Abu Lahab sampai jelas-jelas tabat yada abil lahab wa tab. Lah makmume ternyata anaknya Abu Lahab. Wedok nggih. Sampai lapor ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya imamnya dipanggil kalian Kanjeng Nabi. Sampai nek ngimami aja maca surat tabat yada abil lahab. Pak, ono sing tersinggung. Soalnya anaknya Abu Lahab iku muslimah. Nggih, muslimah melu perang, bahkan tentarane Kanjeng Nabi ku nek sing luka iku sing ngobati ku anake Abu Lahab. Akhirnya imamku nek ngimami ora tau nek maca tabat yada abil lahab wa tab. Mulai sampai rasa kaget nggih menawa sampean tarawih ning ngene ndi ketemu imam tarawih pas tekan urutan tabat yada abil lahab wa tab ora diwaca. Menawa imame iku tau maca hadis kuwi. Nggih, tapi nek aku tetep tak waca. Nggih, padha wonten nggih. Kula nate ngerti kok. Nate ngerti nggih. Dadi agar tekan tabat yada abila biwatab iku mesti tek tinggal tek ganti inna atoina. Dadi inna atoina iku diwaca pepindho. Nggih. Inna atoina diwaca pepindho. Sing tabat yada abila biwatab iku ora diwaca. Ya menawa paham hadis kuwi nggih. Kuwatir nyinggung perasaane anake sapa? Abu Lahab. Guys, mulane Quran ngredaksikno wallahu yahdi mayyasha. Nggih, dadi wong sing tek kersane pangeran. Lah wong iku iso sapa wae nggih. Dadi sampeyan menawa ketoke fasik, anake ternyata dadi ulama, ya sapa ngerti. Ana wong ulama ternyata anake fasik. Ya sapa ngerti nggih. Bapake ora hafal Quran, anake hafal Quran, ya sapa ngerti. Nggih.
bapaknya apal kulhu, anaknya ternyata tambahin kul audu birabbil falaq. Sama ngerti. Ya, itu kan sudah peningkatan prestasi ya, peningkatan apa? Prestasi. Lah ya nek kulhu ping 3 Quran sak Quran. Apa meneh ditambahi kul audu birabbil falaq ngono ya. Wallahu yahdi may yasha'u ila siratal mustaqim. Wa nazala lan tumurun fi jahdin ing dalam payah. Utawa kangelan asoba kang menimpa kunapa jahdin al muslimina ing pira-pira wong Islam. Am aibal ahasibtu balik ana ta nyono sapa sira kabeh. Antad khulu ing arepe to mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga. Walam mayati lan ora nekani kum ing sira kabeh. Mathalul ladina khalau min qablikum. Asyibuma apa nyerupane ne perkara atakang nekani kono apa ma alladina ing akeh. Khala kang padha disiki sapa alladina min qablikum saking sadurunge sira kabeh. Minal mukminina saking pira-pira mukmin minal mihani saking pira-pira ujian fatas biru mongko sabar sapa sira kabeh kama sabaru kaya oleh sabar kono sapa wong mukmin. Masak mekenani hum ing alladzina khalau min qablikum jumlatun musta'nafatun mubayyinatun jelasake ma ing perkara qabla kang tetep ing dalam sadurunge jumlah al ba'sa'u apa bangete fakir ai syiddatul fakri tegese bangete fakir wa dharau lan lara ail maradu tegese lara wa zulzilu lan den goncangake kono sapa alladzina khalau min qablikum ai uziju tegese den goncangake kono sapa alladzina khalau min qablikum bi anwa'il bala'i kelawan model-modele coba hatta yaqula sehingga ngucap binas bi kelan den waca nasab wa raf ilan den waca rafa ai qala tegese ngucap sapa ar-rasul sapa utusan walladzina lan wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina mawa ing dalem sertane rasul istibtoan krana arae milang lambat linnasri marang pertolongan litana hisyiddati krana bangete rekoso alaihim ing atase rasul kalian alladzina amanu ma'ah ngucape rasul kalian wong iman mata nasruwa mata iku ing dalem kapan yakti teko apa nasruwa ya apa pertolongane Allah alladzi kang ada kang janji sinten Allah na ing kita hu ing alladzi fa ujibu mongko den jawabi kuno sapa rasul kalian alladzina amanu min kibalillahi saking mersane Allah Subhanahu wa taala ala eling-eling inna nasrallahi setune pertolongane Allah qaribun iku parang ityanuhu apa tekane nasrullah pun ngeten iki koreksi bagi kita semua nggih. Dadi bolak-balik surga itu gratis. Eling-eling surga kuwi gak gratis. Soalnya bayangannya wong apalagi lagi amatiran soleh, amatiran iman, amatiran tobat. Iku karepe dene salat 5 waktu sisuke sugih. Nggih. Salat 5 waktu terus sisuke mlebu swarga. Istighfar ping 3 terus dosane rontok kabeh. Pun ngeten nggih. Surga iku mbok pepe gak gratis. Peristiwa am hasibtum an tadkhulul jannah itu gini nggih. Memang ayat ini banyak versi nggih. Banyak versi kenapa ayat ini itu turun. Tapi yang jelas gini, secara global ngeten nggih. Mosok sampean iku duweni prasangka bahwa sampean iso mlebu swarga dan sampean tidak mengalami peristiwa-peristiwa ekstrim yang telah dialami oleh orang-orang iman yang terdahulu. Nek wong iman-iman biyen wae tik coba, berarti kita iku ya pancen adune tik coba. Dadi aja sampe cengeng ngono lho. Tik coba sithik pangeran piye le? Dosaku apa? Ya akeh. Dadi ora usah koyo ngono, terlalu cengeng nggih, terlalu apa? Cengeng. Beliau itu mengingatkan kita nggih. Dalam beberapa hadis Rasulullah itu mengingatkan kita. Wonten sahabat itu namanya Khobab bin Arad nggih. Khobab bin Arad. Khobab bin Arad iku cara gampangane nek cara apa ya? Bahasa sing menawa rada pantes ini. Mengintimidasi Rasulullah, ngancam Rasulullah. Rasulullah jenenge tiyang parek pangeran. Nggih, tiyang parek pangeran. Kenapa kita semua itu kok tertindas? Sekali-kali jenengan iku ndonga ning gone pangeran, njaluk tulung ning gone pangeran. Akhirnya Rasulullah nggih mboten ndonga.
Meskipun dalam kondisi seperti itu Khobab bin Arad ya. Rasulullah malah dawuhi Khobab ning nggon Khobab bin Arad. Lah iya sampeyan lagi koyo ngene wae kok sampeyan njaluk pengiran. Gentik jaluk iya apa untuk pertolongan dan seterusnya. Biyen nggih biyen ana wong iman iku sampai diancam, bukan hanya sebatas diancam, sampai disiksa. Kanjeng Nabi sampai menggambarkan ana wong lanang kuwi tek pendem. Bar tek pendem, graju tek dokok ning gone dhuwure sirah. Graji ku tek lakokno sampai tubuhe wong lanang kuwi terbelah menjadi dua. Geteh mancur-mancur. Tapi semua itu tidak menghalangi imannya orang tersebut ngugemi imane. Sampai lagi diuji koyo ngene wis sambatmu koyo ngono. Akhirnya Khobab bin Arad rawani apa-apa. Rawani apa-apa. Mulai kadang Kanjeng Nabi dijaluki kon ndonga, Kanjeng Nabi kadang gak ndonga. Nggih. Dadi sampeyan nek pengen ngerti Kanjeng Nabi kadang dijaluki ngowahi langsung napa mboten pancen wonten nggih sebagian hadis sing nerangake Kanjeng Nabi dijaluki donga, Kanjeng Nabi mboten ndonga. Dadi Khobab bin Arad saking gak kuwate. Nggih. Saking gak kuwate. Ditindas wong kafir sak ekstrim-ekstrime, bahkan yang dialami itu bukan hanya Khobab bin Arad tapi sahabat juga mengalami itu. Tapi sing wani matur ning gone Kanjeng Nabi Khobab bin Arad, jenengan tiyang ingkang para pangeran, sekali-kali donga ning gone pangeran, wong kafir kon menghancurkan semua. Akhirnya Kanjeng Nabi malah gambar, biyen niku ana wong lanang tek pendem gara-gara mempertahankan keimanannya. Graji tek dokon dhuwure sirah tek grajekno. Darah mancur-mancur, awak terbelah jadi dua, ternyata wong lanang ku ya tetep apa? Iman. Sampai diuji koyo ngene wae kok apa? Wis ora kuat. Ya sampeyan kadang ngono nggih. Tek uji sithik ngono terus prai ngaji. Prai apa? Ngaji yo. Iku po bal-balan kok bar iki sak prai ngajine. Becone kok sore. Lah lagi tek uji ngono yo ngajine apa? Prai. Yo semoga yo cocok. Pancen apa nggih? Pancen apa? Pancen apa? Nggih. Lah pastilah kita itu nek pengen mlebu swarga ya ujian-ujian itu harus kita alami. Mulai terusan ayat masathumul ba'sa wadh-dharra wa zulzilu hatta yaqula rasulu walladzina amanu ma'ah mata nasrullah. Dadi wong Islam kudu ngrasakno bangete fakir. Nggih. Tujuane ngene lho. Fakire wong mukmin nggih, nek sampean gunakno imane sampean nggih, nek gunakno imane sampean. Dengan sampeyan kuwi ngrasakno fakir, nggih, ngrasakno fakir. Itu kan sampeyan langsung iso bayangno, nggih, iso bayangno. Lah iya aku fakire koyo ngene. Nek wong iku fakir kok piye? Wong iku fakir kok piye? Dadi sewaktu-waktu nalikane sampeyan itu dari sisi ekonomi kok diangkat pangeran, awal mulane fakir, akhirnya dadi apa? Sugih. Sugih sampeyan iku ora gawe foya-foya tok, tapi sampeyan yo mikir wong fakir ngono lho. Mulane wonten ulama ingkang jelasno, kenapa sih? Kan banyak pertanyaan kaya ngene iki. Kenapa sih Rasulullah iku nek tek delok sangka sejarah mulai cilik kangelan kabeh. Nabi lho kekasih pangeran. Mulai cilik kangelan kabeh. Mulai bapake kapundhut, ibuke kapundhut, baine kapundhut, angon wedhus bareng. Lha yo angon wedhus bareng. Lha iku ora wedhus siji, wedhus loro, wedhus akeh. Tek ora wedhuse dhewe sisan. Nggih, ora wedhuse dhewe. Lah yo calon nabi kon apa? Dagang sakmono adoh tekan sambar. Kangelan kabeh. Bareng dadi nabi tek usir kaume. Artinya ngene lho, dosen Kanjeng Nabi seperti itu. Dadi umpama sewaktu-waktu Kanjeng Nabi dadi nabi, kondisi-kondisi yang ekstrim itu iku ngelatih kepribadiannya Rasulullah. Mulane Rasulullah nek karo wong fakir kok apa? Betapa takdimnya. Kenapa? Karena sempat fakir. Kanjeng Nabi menghormati anak yatim kok apa? Ya karena Kanjeng Nabi tahu dadi anak yatim. Sampeyan ora tahu dadi anak yatim, meskipun iso jelasno keistimewaane anak yatim, tapi tetep ora kaya wong sing tahu ngalami yatim. Tetep ngono. Sampeyan iku iso ya cara gambare iso gambar lagi, dadi wong fakir koyo ngene. Padahal sampean ora tahu fakir. Iku sampean kon jelasno, sing jelasno kok wong fakir, malah tambah lengkap. Ya tambah lengkap. Soale ngalami ya, Mbak.
Lah sampean nganggo standar imane sampean koyo ngono. Dadi fakire sampeyan itu sebenarnya gawe nglatih sampeyan. Dadi nek sewaktu-waktu sampean kok ternyata diangkat dening Allah dalam urusan ekonomi nih, sampean ora semena-mena karo wong fakir, nggih. Mulane kula nate dipun terangake guru kula nalikane bahas tentang ayat lil fuqara il muhajirin alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Wong sahabat muhajirin nalikane sugih gak semena-mena. Sahabat muhajirin nggih, nalikane sugih gak semena-mena. Kenapa kok ora semena-mena? Karena sahabat muhajirin iku tahu ngalami kondisi banget fakire. Yiku apa? Pada saat sahabat muhajirin hijrah saka Mekah tekan Madinah, iku ora gawa duit. Yo ora gawa bondo. Sampai omah wae numpang. Duit nek cukupi sahabat Ansor. Mulai sahabat Ansor itu kan dapat prestasi. Di antara prestasi sahabat Ansor itu nyiapno omah. Walladzina tabawwa'ud dar. Prestasinya sahabat Ansor apa? Nyiapno omah. Wong muhajirin akhirnya iso turu kepenak. Soale ana omahe sahabat Ansor. Okay. Tapi nalikane sahabat muhajirin wis sugih, ora iso semena-mena ning gone sahabat Ansor. Soale tau ngrasakno dadi wong fakir. Jadi masad humul ba'sa wa darra wa zulzilu hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ah matanas ruwa. Lah wong iku kudu diuji zulzilu. Bahasa zulzilu ngeten nggih. Umpama sampeyan iku dicoba pangeran nek sampai makome kok makom zulzilu. Nggih, zulzilu. Iku kaya ngene nggih, iki kaya kertas nggih. Umpama iki sampeyan sampai kena dilengket. Terus iki tanah ya. Sampeyan nek bahasa zulzul sampai se ekstrem ngene ya. Dadi sampeyan bertek coba mrene. Saka kene langsung diantem saka kene mrene. Diantem meneh saka kene. Lha iku namanya apa? Zulzul. Dadi sampeyan nalikane maca ayat idza zulzilatil ardu zilzalaha itu berarti bumi wis diantem rene kok berarti antem rene diantem rene. Wis ra kuat sampeyan. Mulai terusan ayat hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu matanas sampai sing matur cara gawe matur ning gone Allah Subhanahu wa taala matanas kapan pertolongane Allah. Iku sing ngucapno iku ar-rasul walladzina sekelas rasul. Nek cara bahasa ulama nggih, cara bahasa ulama, iki tingkat kesabarane Nabi wis entek. Nggih, tingkat kesabaran ono enteke. Nggih, iki cara dawuh ulama nggih. Dadi nalikane Nabi kok dawuhan to matur ning gone Allah Subhanahu wa taala, mata nas ruwa. Kapan pertolongane Allah iku teko, iku nalikane kesabarane Nabi iku wis entek. Lah nalikane Nabi kok wis dawuhan kaya ngene iki berarti dipastikan ala inna nasrallahi qarib. Lah sebentar lagi pertolongan itu akan datang. Wis mesti lah wis apa? Wis mesti. Soale ngeten nggih, nalikane Nabi wis dawuhan mata nasrullah iku berarti ora ana musibah yang lebih ekstrim sing menungso kuat. Lho, sing menungso kuat. Dadi Nabi ku rata-rata ngempet, nggih, rata-rata ngempet. Nabi kok sampai matur ning gone pengiran mata naswa kapan pertolongane Allah to? Kok berarti tidak ada musibah yang lebih ekstrim daripada itu sing wong kuat. Nggih. Mulane ayat terusnya adalah ala inna nasrallahi qarib. Yas'aluna padha takon kuno sapa sahabat ka ing sira ya Muhammad wa Muhammad. Madza ing apa yunfikuna padha nginfakno. Kono sapa alladzina wong akeh yunfikuna kang padha nginfakno sapa alladzina hu ing madza. Wasailu utawi wong sing takon iku Amr bin Jamuh. Iku sahabat jenenge Amr bin Jamuh. Wa kana lan ana sapa Amr bin Jamuh iku syekhon iku wong tuwa, damalen tapi sugih. Nggih, tuwek tapi apa? Sugih. Fasala nuli takon kono sapa Amr bin Jamuh. An-Nabiya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma saking perkara yunfiku kang nginfakno kono sapa Amr. Wa alaman lan ing atase wong yunfiku kang nginfakno kono sapa Amr. Kul ngucap sira Muhammad lahum marang alladzina ma anfaqtum ma utawi apa wae anfaqtum kang infakno sapa sira kabeh min khairin saking bondo
Lafat min khairin bayanun iku jelasake lima marang ma. Samilun kang mengkulil qalili marang sithik wal katsir lan akeh. Wa fihi lan iku tetep ing dalem iki lama anfaqtu min khairin bayanul munfaq. Utawi jelasake perkara kang den infakno, alladzi kang wa kang utawi alladzi ku ahad tusikai suali. Salah sijine sisi lorone pitakon. Wajah balan jawabi sinten Kanjeng Nabi anil masrofi saking tempat tasarruf. Alladzi kang huwa kang utai alladzi ku asyiku iku bagian ala kharu kang liya biqoli kelawan dawe Allah falil walidaini mongko iku marang wong tuwa loro wal aqrabin lan kerabat wal yatama lan anak yatim wal masakin lan wong miskin wa ibnu sabil lan ibnu sabil aihum tegese utai wong kabeh mulai walidan aqrabin iku aulai luwe patut bi kelawan ma anfaqtum min khairin. Wa ma utai perkara taf'alu kang agawe sapa sira kabeh min khairin saking kaapian infak rupane infak au ghairu toliyani infak fa innallaha mongko setune Allah bi kelawan ma iku alimun dat kang udaneni fa mujazin mongko bales sinten Allah alai ngatasé mapun ngeten iki babagan infak mulane babagan asline yo antara setuju lan mboten nggih kula niku kadang yo atiku yo ora tenang kabeh nggih bar ana wong mati terus ana ngaji sampai 7 dino aku yang ngerti nek niate ku apik nyodapai mayit ngirim donga ning gone mayit tapi mbok bebel tetep sunah kadang mayite diutang kok iku sing wajib ya mulai kadang aku yo ora tenang kabeh kan yo nek maca apa meneh maca kitab-kitab tek lagi bahas utang yo malah tambah susah kilingan kasus ngene iku iki bahasan infak. Ayat niku turun niku wonten sahabat namanya Amr bin Jamuh. Amr bin Jamuh iku wong tua tapi sugih. Pincang wong. Nggih, pincang. Ora ana sahabat engkek kaya Amr bin Jamuh. Lha ora engkek piye? Nalikane perang Uhud kok perang Badar nggih. Niku piyambake kan nyuwun izin dari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula derek perang. Padahal aturan dalam Quran itu jelas. Laisa alal aqrab. Wong pincang kuwi umpama ora perang gak apa-apa lho. Dadi umpama ora melu perang gak dosa, nggih. Iku wong sing pincang. Kanjeng Nabi akhirnya awal-awal nggih mboten ngizini, ora usah sampean pincang, ora sampean apa? Pincang. Ngono kok matur Kanjeng Nabi, aku pengen ngidek swarga nganggo cikil pincangku iki lho. Aku pengen ngidek swarga nganggo sikil pincangku. Soale wong kok terjun ning gone medan perang melawan wong kafir, iku hakikate delamaane iku berarti wis ning gone swarga ngono lho. Jadi bayangannya Amr bin Jamuh kuwi dengan kaki pincangnya dia ini pengen itu apa? Swarga. Lah ya sampean sekali-kali engkek kaya ngono. Nanti takoki bojomu, mbak saya takoki Mbak Hurairah, pengen ngerti apa itu swarga. Kali-kali ngono. Itu Amr bin Jamuh. Akhirnya izin Kanjeng Nabi nggih. Kok Kanjeng Nabi gujeng mawon nggih. Akhirnya izin Kanjeng Nabi. Bener. Nggih. Meskipun pincang itu nek perang ya pinter kok. Ya, jadi baru kayak dene pincang akhirnya iso itu apa? Swarga. Ngomong nganggo kaki sing pincang, ora nganggo kaki sing apik gak, tapi sing pincang. Saking engkeke nggih. Lagi apa? Engkeke. Dadi ono sahabat sing engkeke ya ono. Ngono ning ngarepe Kanjeng Nabi niku gujeng mawon. Akhirnya izin tapi ya, akhirnya izin. Lah niku Amr bin Jamuh takut dengan Kanjeng Nabi. Sing tak infakno napa Kanjeng Nabi? Nggih, sing tak infakno niku napa? Saking akeh duit. Kan jarang wong takon ngene iki. Jarang. Paling mentok maro ngene kiai tanggal sing kosong tanggal pinten Gus? Ora tau sing tak infakno sing apik ndi, ora tau. Lagi akhirnya Kanjeng Nabi sing pertama. Meskipun yang ditanyakan oleh Amr bin Jamuh itu adalah harta yang diinfakkan itu yang apa, tapi Kanjeng Nabi bukan hanya satu jawaban. Nggih. Yang dijawab oleh Kanjeng Nabi adalah harta yang diinfakkan plus orang yang diberi siapa. Iki cerdasnya Kanjeng Nabi. Soalnya kadang ono wong
iku meninfakkan barang, meninfakkan uang, uangnya ya uang bener tapi salah sasaran. Nggih, salah sasaran. Contoh umpama kaya ngene iki, contoh mawon nggih. Ana wong ya ora sugih nemen, tapi mangan kuat lah mangan nggih. Cara seminggu mangan dene ra kerja kuat. Tapi sampean cocok. Karo ana wong fakir mangan sedina kangelan. Tapi sampean gedeng. Sampean gedeng. Kira-kira sampean apre infak, iku milih sing ndi? Milih sing cocok. Ternyata kita itu bukan menggunakan standar Quran dalam hal ini. Kita menggunakan standar karena orang ini cocok, si A cocok aku, si B ora cocok. Padahal nek delok fakir gitu lho. Fakir si B jelas orang nerima fakir banget fakir banget tuh. Fakir. Lah iki Quran ngajari kaya ngono nggih. Sing pertama nggih yang dijawab oleh Rasulullah, harta yang diinfakkan. Kata-kata khairin ma anfaqtum min khairin. Khairin iku makna asline iku bagus, nggih. Makna asline bagus. Tapi kadang khairin ning gone Quran kuwi diarteni bondo. Nggih, kadang diarteni apa? Bondo. Wa innahu li hubbil khairi lasyadid, nggih. Manungsa iku nek karo duit seneng ngira apa? Wa innahu li hubbil khairi lasyadid. Berarti nek sampean urip ning gone donya kok seneng duit tenanan nggih, berarti wis watek. Wis bener maksudnya apa? Wis bener mau dawuhe Quran wa innahu li hubbil khairi lasadin nggih. Tapi seneng mung ngene ku ora tek ganjar lho ya ora tek ganjar. Pancen watek kok. Watek ora tek ganjar. Sing ganjar piye? Ora seneng donya iku tek ganjar nggih. Lah, teng mriki khairin iku rata-rata ulama nafsiri iku ya bondo. Tapi bondo sing apik. Soalnya kadang wonten tiyang ku ngrumangsani duweni duit tapi ternyata hakikate mboten duwite. Utawa duit sing ora apik. Ya semisal wonten pejabat korupsi, itu kan tetap dalam status agama itu bukan hartanya. Nggih, bukan hartanya. Kalau tidak hartanya, maka jangan berharap min khairin. Ya, min khairin. Wong hartanya saja itu tidak hartanya. Utawa kadang ono wong kuwi duweni bondo, tapi ternyata kecampuran. 90% itu halal, ternyata kecampuran 5% subhat, sing 5% haram nggih. Iki nek cara aturan agama kan dadi subhat kabeh. Dadi apa? Subhat kabeh. Nggih. Lha iku ora khairin, nggih, ora apa? Khairin. Kanjeng Nabi teng mriki memberikan arahan, yakni Quran teng mriki memberikan arahan ma anfaqtum min khairin, sing sampeyan infakno iku sing apik ngono. Yo bondo tapi sing apik. Mulai sampai pengen dadi wali tenanan ya ngamalno nggih, ngamalno apa itu? Hatta tunfiku mimma tuhibbun ya, hatta tunfiku mimma tuhibbun nggih. Dadi sampeyan pengen senengi pangeran tenanan, dadi wali tenanan, bondo sing sampeyan senengi sampeyan infakno. Nggih, sampeyan apa? Infakno. Lagi pengen dadi wali tenanan, dadi apa? Wali tenanan. Tapi tetap apa dia? Padahal mau wa innahu li hubbil khairi lasadin. Terus tahapan iki, tahapan iki sing paling penting iki, tahapan. Soale wong lali iki, nek sedekah akeh lho, saiki sedekah. Nggih, bahkan di manage kok. Nggih. Tahapan Quran nggih, tahapan Quran sampeyan perhatian mawon nggih. Harta yang sampeyan infakkan sing paling apik. Tahapan pertama wong tuwa. Nggih, ora usah sampeyan mikir bojone sampeyan rasa mikir, anak sampeyan rasa mikir, tanggane rasa mikir dulu. Wong tua dhisik. Dan memang perlu dilatih. Nggih. Dan memang perlu apa? Dilatih. Ini tidak membahas wong tua itu butuh duite kita atau ora butuh duite kita, tapi ki aturan Quran, nggih, aturan Quran. Dadi wong tuwa nggih, wong tuwa nisbate tesih kiat kerja. Cara kerja sing keras-keras sing abot-abot kuat. Tapi nalikane wong tua kok ternyata gak gelem kerja, iku anak tetep wajib nafkahi. Jadi wong tua wis dadi tanggung jawabe anak. Nggih. Bedone anak, nggih, bedone anak. Anak kok wis gedhe semisal wis balik, nggih, wis balik. Ternyata kuat kerja, tapi ora gelem
kerja. Wong tua angkat tangan iku asline gak dosa. Tapi wong tua Jawa kan banget apike. Banget apike sak pol-pole kuwi. Nggih, tetep tek openi anak ora jelas lho. Dipeni. Beda nek wong tua nggih, pancen aturane beda. Wong tua wis kuat, wis isih kuat kerja lah. Isih kuat kerja semisal umur 40, isih kuat kerja sing lanang, isih kuat kerja sing wedok kuat kerja. Tapi ternyata gak gelem kerja. Iku tetep dadi tanggungane anak. Dadi yang kita maksimalno ning gone wong tua. Mulane kudu telatih nggih, kudu telatih. Soale nek ora sampean latih nggih, ora sampean latih. Sampean sok ben kok malah rabi. Malah ora bakal mikir wong tua. Yakin gak mikir apa? Wong tua. Aku lho latihan, kadang ra kilingan kok. Aku pas ben isih Joko iku latihan, nggih. Meskipun kadang gak sepiro tetep tak latih nggih. Sak bulan tak wae piro, sak bulan tak wae piro. Saiki baru wis rabi lho. Malah kadang gak kilingan kok. Tenang, cocok gak kilingan. Nek kilingan tak wae, nek ra kilingan yo wis baca gak kilingan kan. Terus yang pertama ngomong wong tua nggih, wong tua. Sing kedua kerabat nggih, sing kedua kerabat. Kerabat niku mawon nek saged sing paling parek. Nggih. Sing paling parek. Nggih. Dadi sing pertama iku wong tua, sing kedua iku apa? Kerabat. Nggih. Mulane ajarane hadis nggih, ajarane hadis iku man ahabba ayyubsata lahu fi rizqi wa yusa'alahu fi atari falyasil rahimahu. Sampeyan ku nek pengin rezekine lancar, umure dawa, ya sampeyan nyambung famili. Nyambung famili itu diantaranya adalah dengan cara sedekah. Mulane nalikane sampeyan iku sedekah ning famili, infak ning apa? Famili. Itu satu atas nama silaturahim, yang kedua atas nama sedekah. Beda nek sampeyan wehno wong liya. Nek sampeyan wehno wong liya iku murni atas nama sedekah, tidak ada unsur silaturahim. Jadi tahapan yang kedua adalah family. Sing ketiga itu anak yatim. Orang kudu ngenteni Muharram. Ora usah kemudian sampai nungganan gede panggung bawa amplop isine 50.000 isin di sini. Kopian putih 50.000 nggar panggung sak menus terus tek foto, posting sisan. Ora usah kaya ngene kok nggih. Dadi intine ngene lho. Kenapa kita itu kok dalam beberapa ayat disuruh untuk menyantuni lah, disuruh untuk menyantuni, cara gampangnya pekat terhadap anak yatim, supaya bocah yatim gak ngenes. Soalnya dalam urusan finansial, dalam urusan ekonomi, kadang bocah yatim sugih kok. Kadang bocah yatim apa? Sugih. Bahkan kalau sing tuwek-tuwek ini kadang sugih anak yatim kok. Tapi kenapa Quran tetap membahas tentang anak yatim? Supaya anak yatim itu masih merasakan punya seorang ayah. Apa meneh dari bapak itu nanda. Tapi pancen ngoten nggih. Di antara gambarannya para ulama, itu kan ada eskalen seperti ini ya, ada pertanyaan seperti ini. Kenapa kita harus menyantuni anak yatim? Padahal anak yatim sebagian kasus itu kadang anak yatim sugih ra kaprah. Apa meneh nggone Arab. Nggih, sak pol-pole sugih. Nggih. Tapi kenapa kita disuruh untuk menyantuni anak yatim? Tujuan dari Islam itu supaya anak yatim itu tidak kehilangan kasih sayang seorang ayah. Sampai nek pengen apa yo sisa rapi boe. Sampai rapi boe. Tapi sapa sing apa kuat ya kuat kan yo ora kuat tenan yo. Anak yatim. Terus wal masakin, baru wong miskin nggih. Kemudian wabni sabil nggih. Wabni sabil. Nggih. Tapi ngeten nggih, sampean sedekah ku ya apik nggih. Tapi mbok piye niku tetep sunah nggih, tetep apa? Sunah. Sing perlu sampean maksimalno kuwi nyaur utang itu jelas wajib ngono lho. Sampai wonten nggih. Kula niku nate maos nggih babakan utang, babakan nyaur utang. Iku aku maca kitab sak dawa sak pogel utakku. Akhirnya saya pegel, tak gawe HP-an. Lho yo, semisal ngeten nggih, semisal ngeten nggih. Ono pengemis moro ning gone mae sampean. Ono pengemis moro ning gone mae sampean. Wis lah. Jelas nek delok bentuke jelas-jelas pengemis yo. Nggih, apa meneh nggawa anak cilik sisan. Sampean duweni utang. Nuwai wong pengemis itu kan gak wajib, mbok tetap sunnah. Tetap apa? Sunnah.
Nyaur utang wajib. Nggih. Seandainya yang kita lakukan ngowahi pengemis dhisik, iki hukumnya piye? Iku ana ulama sing haram kuwi. Kenapa haram? Karena ada kewajiban yang harus dia lakukan, yaitu rupanya nyaur utang meskipun tidak ketutup 100%. Lah sampean bayangno umpama sampean sedekah 10.000, utang sampean ini ternyata 10 juta. Orang mungkin nutup. Tapi dengan uang 10.000 itu kan minimal iso ngelongi apa utang. Lah mulane nalikane sampean ngowahi pengemis padahal utangnya sampean isih numpuk nggih, iku wonten ulama ingkang dawake sedekah iku haram. Nggih. Tapi nggih wonten ulama-ulama sing rada longgar nggih, sing rada longgar iku mengatakan ora apa-apa. Nggih, ora apa-apa. Tapi aslinya aku luwih cocok sing haram nggih. Soalnya jelas ono kewajiban yang nanti bebannya itu berkelanjutan. Nggih. Bebannya berkelanjutan. Kula niku nate maos hadis nggih, karangane Al Habib Muhammad Al Haddad. Niku wonten hadis yufaru lisyahid kullu dzunubi illa dainahu. Sedaya dosane wong-wong sing mati sae iku tek sepura pangeran kecuali satu, dosa sing gara-gara utang. Mulane Kanjeng Nabi kan ate donga, Allahumma inni a'udzubika minal ma'sami wal maghrami. Ya Allah, tolong jenengan utangiku, apa lindungi kula sangka dosa. Bar dosa Kanjeng Nabi nyebut wal maghrami lan utang. Nggih. Lah ya utang yang disejajarkan karo apa? Dosa. Padahal sampean utang mboten haram lho. Mboten haram. Nggih. Tapi ternyata kata-kata utang disejajarkan tek dokok sak mburine kata-kata dosa. Kurang apa ya? Tek weden-weden ngene ya ora wedi kok ya. Mulane sampean ngene, sampean ngene. Ngene ya, dadi sampean ngene umpama ya pancen repot. Kita itu dengan hati kadang repot ya. Mulane ya sampean nek sekiranya kok duweni dulur sing ninggal nggih, kita kok ono duweni utang ya utangi lah tek beresno ya. Bener-bener tek meno, bener apa? Tek meno. Ora usah geden-gedenan berkat. Ora usah geden-gedenan wadah berkat. Wadahe gudi sithik-sithik padha wae. Ya, sampean maksimal nyaur apa? Utange iki. Kula niku nate maos kitab Az-Zawajir nggih, Az-Zawajir Aniktirafil Kabair nggih. Dadi kitab sing nerangno dosa-dosa gedhe. Karangane Ibnu Hajar Al-Haytami. Niku kula maca wonten sahabat kapundhut. Sahabat niku kapundhut. Kanjeng Nabi takon, iki diutang ta ora? Terus wonten sahabat ingkang jawab, nggih, gadah utang Kanjeng Nabi. Ana sing siap tanggung. Nggih. Karena nek ora ana sing siap tanggung, Kanjeng Nabi mboten kersa nyolati. Aku pengen jajal ini ku asline. Kowe tak takoki. Tapi kuwate ku ndak nyinggung perasaane keluarga. Wis sedih tak singgung malah tambah lati. Tapi sing takon Kanjeng Nabi. Oh, sapa sing ape niloro ati karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tanglet, sapa sing wani nanggung? Akhirnya wonten sahabat ya, Abu Qatadah duka sinten ya. Sing jelas boten keluarga mayit boten nggih. Kula Kanjeng Nabi sing nanggung. Akhirnya Kanjeng Nabi nyolati. Nggih. Bareng Kanjeng Nabi nyolati, mayit tek kubur nggih, mayit tek kubur. Ternyata sahabat sing siap nanggung utang iku gak nyaur-nyaur. Ora nyaur-nyaur ora kok gara-gara apa? Gara-gara kelalen. Nek ndek sing nanggung utang. Nggih. Akhirnya sahabat itu dipanggil, ya, setelah 2 hari dipanggil oleh Rasulullah. Ya, piye utangi? Wis mbok sahur ta durung? Aku ningali mayite kok ngenes kabeh. Tek siksa pangeran gara-gara utang. Nggih Kanjeng Nabi, kula kesupen. Wis saiki Kanjeng Nabi tak sahure. Ya sedang sahur. Bareng bar tek sahur, sahabat iku madhep Kanjeng Nabi meneh. Alhamdulillah, mayit wis ora siksa meneh. Iku lagi telat 2 dina. Jajal seminggu lembut. Terus kepulane, dulu yo ngajekno sampai seminggu. Mesakno ki mayite lembut. Mune ngamale pas-pasan. Iku sahabat wae sing kaya ngono. Apa meneh kita sing ora jelas ngene iki yo, lembut yo. Apa meneh krungu critane wong Jawa apa? Meneh mengatakan komedi.
Allah tenang. Ya semua sing babakan ngene kuwi sampean menawa tenan iki wala. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wa habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin ya Rabbi bil Mustafa balligh ma